Mbak, mencintai bojone wonge oleh ora, Mbak? Mencintai bojone wong kuwi oleh. Sopo sing ngomong gak oleh? Lah nek pomo ngeloni berarti ya oleh. Ya gak oleh lek roh bojone. Lah nek gak roh bojone piye? Nek gak roh bojone ya gak apa-apa. Berarti mencintai bojone wong iki aman ya? Tapi ya Mas, mencintai bojone wong kuwi berat. Lah nyapa kok berat, Mbak? Iso gandengan, iso jalan-jalan, iso kelonan, tapi gak iso mbok posting, gak yo sakit to atimu iki. Lah nyapa lho dadak diposting iki? Jenenge wae wis hubungan terlarang kok. Nek iso ki aja sampe konangan. Yo ora. Wis ganteng, pinter golek duit dhewe. Nek dibaperi wong wedok semenit kok gobloke sak semester. Nyanyi garuda Pancasila mak apale setia berkorban untukmu. Pondi kowe? Nyanyi. Lah kok mlaku? Montormu ndi? Montore tak gedhekno. Lah ngono kuwi entukmu apa? Montok ngambung tak. Alah, wong ora lho kok mbok cintai. Terus-terus narak. Mas. Ya apa? Wanita itu naik marah itu dibujuk. Wegah, tuman. Jangan malah itu meracuk. Dilut-dilut nesu, dilut-dilut nesu. Ngoplain, diasui. Boleh marah-marah, tapi gak boleh lama-lama lu ya. Ya ini masalah aku ya orang kena dipastikan toh. Nyapo? Tapi kita gak bisa mesra-mesraan. Alah, wes tahu. Nanti balik. Emang ini betah ya? Lihat apa orang betah? Ya, alam-alaman. Wong wedoi rasa dimanja, dipas ngelunjik. Kalau aku pengen serius sama kamu, kamu mau gak? Rasa ngomong ngono, aku is di bojo. Bojo pun lo gawa lah era umum. Wong dingi lho nek sing nyapa. Hai, ngono lah aku kon dudu jopo. Dek aku tak nanggonmu ya. Tapi duitku lumur cukup budal tok. Kok mulai sangono-ono ya. Cewekan modal manuk karo ndok tok. Lah kuwi lho terus sak paket, enek ndoker enek manuk iki ra iso netes. Kok mung wis mambur. Lah ora madang dhewe wis gedhi ana dak dikongkon. Dewe iki kulino nek ra dieling ning ora madang. Pengatur ngono iki minimal iki yo transfer duit gambar ungkal yo iki. Ngatur peraton transfer modal-modal apa ngono iki? Modal manuk karo ndok-ndok. Ora nek onoke warung dolanan apa pramrongos iki. Sampane apa rondo to, Mbak? Rondo dengkulmu kuwi. Gua rasa ngegas ngono lho ditekoni oleh lain tente-tente. Kabeh lu tau rondo. Lah nyapo rancang rabi, selak kasep lho, Mbak. Kau nak es kadung tua no aw, Mbak, tak sawang-sawang sampai ni beda, jauh beda ni. Apa kira-kira dua siri-siran lulusan pondok, kok saiki hijaban? Udah nutan kok yahu, aneh nutan saitan. Aneh lo gondi. Berhentak upil ku metu sambinan. Lah nyapa upil buk pamer ni? Yuki apa pehijaban kira lulusan dua siri-siran lulusan pondok? Ya mbok menawa njenengan ngijabar kuwi lho Ton ya Ton. Piye? Anu niat dari hati ngono lho Ton. Tenan apa ora? Dipaksa kan yo ndak bisa ngono lho. Lah nyapa dipaksa? Lah terus lek gak ijab sirisirane lulusan pondok lah terus ngene iki. Lah gak ijab. Sirisirane lulusan gengek lanang ngono. Lah yo mbok aku ora ngarani. Kau usah rumah. Kok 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 jalan. Ambo sirsiramu. Berandalan perampok lak nyatu niate nuturi kowe apik. Kon ge kudung yo eneng ngono ki Mas Manut. Ora kok pe lulusan pondok ge kudung. Nek ngono genten aku ya sing isir kowe. No, no ku. Wah, nelpon bojo ah. Mas. Ya apa, Dik?
Ndang mulai to. Bulan yang lagi teko, mbok kon mulai, mbok kon nyapo jane. Sing mulai aku nomah dhewean yo wedi aku. Kulo karo lanang mamah e. Andine yo wedi. Anu ya. Nek mulai cangkingno tumbasno sayur sekalian. Lah engke opo gak masak, mbok kon tuku sayur e. Ya aku ra masak. Lah iki nang omah nyapo no, kok gak masak iki? Mepleh-mepleh tok opo piye? Eh, kembungi kancamu ora usah dodolan lah. Lah didolani kanca ora oleh nyapo. Wong ndek bojo kok ora ndek bojo kok. Ya aku iso ngedum to ndi nggo kanca ndi nggo bojo. Blenger aku nek kon bendino kon gawene kopi terus. Lah bantu kan gawene kopi ya sambat. Bojoku kudu kon gawene kopi. Lah nek aku dolan nggone kancaku terus gak digawene kopi, ora nyungir cangkemku. Kembungi kancamu kon libur ora usah dolan ngono ya. Omong ngono. Kur gak nek kopi rewel. Mbok yo ben no. Wong dolane mbok penging. Tek gulone kok gajian sik suwi. Gulon tek utang ngene lek semi ngono yo oleh. Sembarangan entek. Yo nek arep dolan ngono ki nggo gula kopi dhewe. Mangsamu piknik mau piye mbok kon sangu dhewe. Yo kon nyangkin bojone sekalian ngono dolan. Lah kok saya gladrah ngono to omonganmu. Dek bojo kenane nguyu rae. Delok gaene kopi bojone kancane. Yo gentenan to, engko nek aku dolan rono yo dikene kopi, piye no iki jane. Ya wis. Eh mulai tumbasnya sayur ya. Yo delen ka sak mule. Gak masak iki. Awe iki lho dadi wong wedok lumuh meneh. Ya mau mami kan bar senam. Waduh kan senam e ben opo? Dadi gak kok bermasak. Wong anak lo tak titip ning gone mama kok. Ge bojo capopo iki. Jerimu dadi istri sing idaman sing jadi istri yang bahagia. Istri bahagia suami sing sara ngono ya karepmu. Ya wis tak pateni sik ya. Makasih lo sayang. Bye. Bye. Mas, nyapa? Wis mulai durung? Wis, lagi teko. Wis maem urung? Ya urung, delet engkas. Mas, lagi apa? Lagi ngopi lho. Mas, fotomu tak posting ya, guys. Tak karepmu sebenteng awakmu bahagia lho. Aku kangen. Setengah jam yang lalu teleponan nih kangen nih. Mas, kembengi telepon jam piro? Jam rolas ya, ben sahdu. Anjay.